الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك إياك نعبد. بسم الله الرحمن الرحيم. قال ابن رحمه الله تعالى نفعنا به وبارك في الدارين آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Bayanul isari. Utai kemerdelake isar. Isar memilihake lian. Milihake mengutamakan orang lain. Wa fadlihi dan keutamaane isar. Ila marasir an-nastakha'a sak temene lomo. Wal bukhla lan bakhil iku kulun utai saben-saben suci min huma saking karone sahok lan bukhel yang kosimu iku kabagi apa mengkono kulun kabagi ila darajatin maring pira-pira derajat tingkatan fa arfa'u darajati sakhai utai mengkote luwih dhuwur-dhuwure pira-pira derajate lomo iku al-isaru isar. Wa wa isar iku ayajuda yento lomo sapa wong. Bil malikan bondo ma'al hajat isar to butuh ilahi maring mal. Bisa bersikap dermawan walaupun sebenarnya dia sendiri butuh. Wa inna masakhau lan angin besring te sakha. Padha mujud ya lho. Tingkatan itu. Ibaratun iku ibarat an badlima saking nyerahake perkara, memberikan sesuatu. Layah taju kang ora hajat sapa wong ilahi maring ma. Diwahake li muhtajin maring wong kang hajat. Au li ghairi muhtajin utawa maring liyane wong kang hajat, wong kang butuh. Tapi wal badru ta nyerahake to aweh memberi ma'al hajati sartane hajat. Iku asyaddu luweh luwih abot. Asadune mimma layah taju dari hal yang dia tidak butuh. Wa kama anna sakhawatan kaya oleh stuhune sakhawah lomo iku ketantahi terkadang jadi tutup, jadi katok apa sakhawah. Jadi katok ila ayas kuwa maring yen tolumu sopal insanu wong manusa. Ila ayas kuwa maring yen tolumu sopal manusa al insanu manusa ala ghairihi ing atase liyane manusa. Ma'al hajati sartone butuh. Mestinya butuh tapi
bisa bersikap baik pada orang lain. Fal bukhlu sebagaimana sakhawah, fal bukhlu mengkoti bukhl iku kot yandahi terkadang katok utuk apa bukhl ila ayyabkhula maring yen to bakhil sapa wong ala nafsihi ing atase awak dhewe ne wong mal hajati sartane butuh. Hanya sebagaimana dermawan butuh isih mampu memberi orang lain, maka bakhil juga begitu. Awak dhewe ini butuh isih dibakhili. Butuh tur kanggo awak dhewe isih bakhil. Bahkan mau pirang-pirang mimbakhilin apane wong kang bakhil. Yumsiku kang ngeker menahan sapa bakhil al-mala ing bondo. Banyak orang bakhil yang menahan hartanya. Wa yamradu lan loro, wa yamradu halil loro sapa bakhil. Fala yatadawa mongko ora berobat sapa bakhil. Iman-iman bandane. Loro direwangi ndak mau berobat. Wa yastahilan kepingin sapa yo al-bakhil, sapa bakhil. Asyahwata ing kepinginan. Falaya menahumu ke orang nyegah ing bakhil minha saking menu syahwat jadi pengen tapi orang dituku alasannya yang orang nyegah saka kepinginane maring syahwat sesuatu yang diingini opo illal bukhlu kejaba bakhil bisa mani kelawan regane wah mana regane larang gak kepingin sampai awake dhewe rasa ngrasakno walau wajadahu lamun lemu sapa bakhil ing syahwat kesenengane walau majanan hale bayi-bayi hale gratis la akalah mong timangan sapa bakhil ing syahwat gelem mangan gratis. Fahadha mengkote iki contoh to iki bakhil iku bakhilun wong kang bakhil ala nafsihi ing atase awak dhewe ne bakhil mal hajati sartane butuh la wa dzalika temungkono wa dzalika temungkono isar sebagai kebalikannya isar atau sakhawah iku yusiru milihake sapa wong ala nafsihi ngalahake awak dhewe ne wong milihake ghairahu ing liyane wong ala nafsihi melarat mesti ngalahake ghairahu ing liyane wong ma'anahu sarta setuhune wong iku muhtajun hajat ilaihi maring ya bondo barange kebalikannya fangdur mongko angen-angen sira maing sifat
Baina rajula ini antarane wong loro, wong lanang loro. Antane as-sakhi atau al-bakhil. Fa innal akhlaqa karena akhlak iku atoya pira-pira peparing. Ya do'uha kang nyelehake ing atoya sapa Allah taala haitsu ing dalam dinggon ya sya'u ngersakake sapa Allah. Jadi ora kena di mereni. Walaupun secara akhlaki ya bisa dilatih seperti dalam keterangan sebelumnya. Walai salah orang mau ke bejo-bejone wong katakan bejo-bejone wong sing duwe akhlak sing apik. Walai salah orang ba'dal isari sa'use isar mengutamakan orang lain, memberikan orang lain. Orang ana darajatun derajat fis sakhoin dalam sakhok dalam lomo. Termasuk tingkat tertinggi isar. Lomo tertinggi. Waqad asna tamunus ngalam Allahu subhanahu wa ta'ala ala sahabati sahabat radhiyallahu anhu bihi kelawan isar. Wa qala maqadaw subhanahu Allah wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihim khasasah. Wa yusiruna padha milihake sapa sahabat terutama di sahabat Ansor yang kasus peristiwa sapa sahabat ala anfusihim ngalahake awak dhewe ne sahabat. Walaupun peristiwa ini terjadi satu orang yang melakukan, tetapi Allah menyebut yusiruna ala anfusihim. Sebenarnya para sahabat itu akhlaknya sama-sama apik kabeh bahasanya. Sak ndek-ndek bahasa Nabi memang khairul qurun qarni. Sebaik-baik qurun adalah masa qurunku. Sak ndek-ndek termasuk wa yusiruna ala amsim walau kana sanajan ono iku bihim tetemu sahabat apa khososatun butuh atau hajat. Mereka rela mengalahkan dirinya untuk orang lain walaupun dia sendiri butuh. Faqat ruwiya ketemu sendiri riwayatake apa annahu sak temene kelakuan nazalaiku mertamu caranya udun masalah bertamu bi Rasulillah kan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam sapa dhaifun tamu falam yajid ora nemu sapa nabi inda ahli dalam sandingi keluarga nabi ora nemu saean suci-suci tamu njaluk mangan di rumah ada Nabi ada persiapan, tidak ada makanan. Pada halam melebu alaihi hingga saya kajian Nabi sapa rajulun minal ansori saking sahabat Ansor. Ini riwayat kadang-kadang banyak juga ada diberikan dalam forum. Dan Nabi menawarkan pada sahabat-sahabat sapa sing siap menjamu tamuku ini. Kalau ini kan seseorang itu dari sahabat Ansar masuk ke tempat Nabi pada mongko budalan sapa rajul bidhaifi kelawan ngejak tamu.
Birevi kelan ngejak tamu nemu tamu kanjeng Nabi ila ahli maring ahline rajul. Ya bisa jadi peristiwa sebelumnya itu mungkin di forum kemudian orang itu masuk dan mengajak tamunya ke rumahnya sahabat Ansor. Bisa juga begitu. Jadi diringkas ceritanya. Summa wadu'a mungko nyelehake sapa si rajul mina Ansor baina yadihi dalam ngarepe rajul dhaif tamu ini nyelehake atau ama ing panganan wa amara lan perintah sapa rajul Ansor imra'atahu ing bojo wadone rajul bi'it fa istiraji kan mateni lampu. Bi'it fa istiraji kan mateni lampu. Wa ja'ala lan tumandang. Jalan dadi akeh itu mandang. Sapa si rajul Ansor yamuddu iku ndawakake maksudnya mengambil ndawakake sapa rajul ya dahu ing tangane rajul ila ta'ami maring panganan. Lampunya dimatikan dan tangannya kelihatan mengambil makanan, kelihatannya. Ka'annahu kaya sing rajul iku yakulu mangan sapa rajul. Padahal wala yakulu hale ora mangan sapa rajul. Soalnya apa? Pakanannya sithik. Jadi cerita panjangnya kan. Tamunya Nabi diajak pulang. Ingat mas saya nanti saya. Di rumah takon bojone dia ra ngerti. Bune mana pakanan berat. Ya no. Tapi hanya untuk kepentingan apa? Untuk anak-anak ini. Cara segone garek sak piring kanggo anake. Padahal urung mangan. Wis ngene wae. Anakmu kelolingan ben turu, anak-anak kecil. Terus main sandiwara ini. Makanannya totone meja. Tamune ngerti ana pakanan. Terus lampu dipateni. Ono meneh sing nyebutke lampu-lampu yang di dalam apa? Di dalam itu main-main sandiwara, kaya piringnya, cara piring kotak-kotak. Oh, sing mah wis mangane. Sehingga ketika disodorkan ke tamu, tamunya tidak ragu-ragu karo makan. Begini perasaannya yo tenanan. Jangan-jangan sing di omah ki urung mangan. Tamune ra tegel mah. Tapi digawe sandiwara seakan-akan yang punya rumah sudah makan dulu. Sehingga tamunya tegel, kolu mangan. Saiki ora wis omah di omah. Itu ya wis mangan borong pokoke seguhi sak pangan. Makan kadang-kadang bersama itu ya kita kadang tidak mikir-mikir. Makan bareng juga kita makan bersama teman-teman lah. Mesti perasaannya loh, walaupun mungkin kadang-kadang onorisi tapi pikirannya tetap sing digolek awake dhewe dhisik yang paling tertarik. Jadi lampu dimatikan kemudian dia kelihatan tangannya itu mengambil makanan padahal dia tidak makan. Sehingga tamunya tidak sungkan untuk mengambil makanannya. Hatta akala hingga mangan sapa adhaifu tamu atau ama ing panganan. Padahal panganannya mung sithik tok mau. Jadi dipateni lampune ben akeh tok santai bersandiwara. Falamma asbaha mung nalikane manjing esuk sapa rajul qala dawuh lahu maring rajul Ansor sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Laqad ajiballahu min sanikumul lailah ila dhaifikum. Laqad ajiba temen segawa utawa maksudnya seneng
Allah pirsa ya sing nirake ya Gusti Allah, tapi bahasanya banyak orang yang dituntun amal baik itu, cara kita itu harus banyak sekali bersyukur. Kok aku ini dituntun Allah ini, padahal setelah itu Allah juga memujinya, luar biasa. Laka ajibat men gawok to seneng Allah subhanahu wa taala min sonikum saking penggawean sira kabeh. Kumi rajul dan keluarganya. Cara Gusti Allah wah kagum dengan sandiwaramu. Alailata ing dalem mau bengi. Ila dhaifikum maring tamu sira kabeh. Wa nuzilat an turunake apa dawuh wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah wa yusiruna padha milihake sapa sahabat Ansar ala anfusihim ngalahake awak dhewe sahabat walau kana senajan ana iku bihim tetemu sahabat apa khassasatun hajat atau butuh. Mereka mengalahkan dirinya walaupun butuh diberikan pada orang lain. Sampai dipuji dalam Al-Quran itu suatu tindakan luar biasa. Sampai disebut nama itu luar biasa. Banyak sebenarnya kan orang-orang ya tersendiri lah. Ini kan tidak sebut nama, si ABC-nya tidak. Seperti sahabat Abu Bakar saja itu ketika menemani di Gua Hira ya ada idhuma fil ghar, ketika mereka berdua di dalam gua. Mereka berdua, Nabi Muhammad dan Abu Bakar. Allah tidak menyebutkan nama. Nah, kalau yang disebut nama ya walaupun ya sebetulnya kelas-kelasnya sahabat Abu Bakar itu paling tinggi di antara para sahabat. Tapi ada nama seperti Zaid bin Harisah ya. Anak angkatnya Nabi yang pernah nikah, saya ceritakan nikah kemudian cerai, kemudian istrinya itu diambil istri oleh Nabi. Falamma qadha Zaidum minha, ada penyebutan namanya. Walaupun itu contoh hukum. Karena ini kan contoh perilaku akhlak. Kalau perilaku akhlak itu hanya Nabi yang disebutkan. Jadi itu contoh hukum disebutkan. Falamma qadha Zaidum minha wa tara zawwajnaka li kay la yakuna 'ala anasi wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khassasah fasahau mengkotawi sahok lomo iku khulukun bentuk mufradnya, akhlak jamaknya khulukun pakerti min akhlaqillahi saking pira-pira akhlak Allah Ta'ala. Jadi nek sifat bentuk yang semacam ini ya mek kaya niru bentuk ya biasanya kan ana hadis takhallaqu bi akhlaqillah, berakhlaklah sebagaimana akhlak Allah. Kalau dalam hal seperti ini ya akhlak apik Gusti Allah, akhlake cara nuntun akhlak apik. Khulukun min akhlaqih, tapi dalam hal sifat yang lain, yo sebaliknya Allah Maha Jabbar. Lho kok kemakiman? Aku takhallaqu bi akhlaqillah. Aku modho akhlake Gusti Allah Jabbar. Aku yo maksonan wong murbasis so semena-mena. Aku ini mempraktekkan akhlak Allah. Keliru. Nah, sing bono Jabbar itu sebaliknya. Ketika Allah bersifat Jabbar, kita ya akhlak kita ya akhlak yang sebaliknya, tawadhu. Nah, kalau dalam hal kebaikan lomo lah itu yo lomone kuwi, tapi dalam hal sifat-sifat tertentu yang tidak mungkin bagi makhluk ya harus sebaliknya.
Wal itharu ta ithar iku a'la darajati sakhoi luwih dhuwur-dhuwure pira-pira derajat lomo. Wa kana ana pozalika mengkono ithar utawa mengkono sakho iku mindak bi Rasulillah saking pengadatane dakbun pengadatane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hatta samahu hingga nyebut ing kanjeng Nabi Allah subhanahu wa taala ana khuluqane ya adiman disebut aziman ing wong kang agung maksud agung akhlake wa innaka la'ala khuluqin azim. Faqala Muhammad sallallahu alaihi wasallam inna wa innaka la'ala khuluqin azim wa innaka lan ta'tamne sira Nabi Muhammad iku la'ala khuluqin yakti netepi pakerti azimin kang agung. Allah saja memuji kebesaran Nabi. Maka orang tidak mampu untuk memuji kebesaran Nabi tidak. Ini pujian pada Nabi itu ya tidak memahami siapa Nabi Muhammad. Dalam sholawat kepada ada salah satu sholawat dari seorang wali besar ya. Wa arifni ya. Apa ya terusan nah ini apa ini minta kita perlu minta dikenalkan oleh Allah Ta'ala tentang siapa pribadi Nabi supaya kita tidak bodoh di dalam menilai pribadi Nabi. Orang kadang kalau tidak ditunjukkan Allah tentang pribadi Nabi ya seakan-akan kita menganggap terlalu kultus. Kultus ini apa? Ini pertanyaan yang pernah saya sampaikan. Kalau dalam syair apa itu? Burda ini. Ada di antara syair yang artinya ya sepenting kamu tidak sampai pada tingkat seperti orang-orang ahli kitab terhadap nabinya. Itu kamu terserah pada Nabi Muhammad. Orang ahli kitab pada Nabi apa? Mereka mentuhankan itu yang tidak boleh. Mentuhankan Nabi Isa, mentuhankan Nabi Uzair. Itu yang dilarang. Tapi kalau dalam hal akhlak setinggi apapun, monggo terserah. Mau memuji Nabi Muhammad, sundul langit. Karena Nabi Muhammad itu ini tadi la'ala khuluqin azim. Jadi Nabi itu kalau dalam hadis Siti Aisyah ketika ditanya akhlak Nabi seperti apa? Karena khuluquhul Quran. Akhlaknya Nabi adalah Al-Quran. Al-Quran itu suatu kebaikan, berisi kebaikan yang tanpa batas. Maka akhlak Nabi pun ya seperti keunggulan tanpa batasnya Al-Quran. Cuma satu aja itu, ojo ngasek mensejajarkan dengan tingkat pangeran saja. Kita mau memuji Nabi sundul langit itu luar biasa. Maka bahasa-bahasa yang sering dibaca dalam apa berjanji atau karangan-karangan itu banyak kan
bahasa kan bagus-bagus. Istilah-istilah. Secara Habib Umar itu biasanya yang awal pidatonya kan apa? Ala sirri ainil wujud. Rahasia kenyataan dari sesuatu yang wujud di alam raya. Rahasianya Nabi. Rahasia segalanya itu ada pada Nabi. Maka semakin kita semakin kuat kecintaan Nabi dan semakin kuat punya penilaian pada Nabi yang baik. Wah, itu ibarat cara wonge lho. Apa wae mandi. Apa wae mandi. Cuman kita itu yang ndak kurang melatih. Donga ora nganggo. Kita ngertine kan donga ora nganggo selawat ora kanggo. Itu tok. Tapi kalau sampai Mbah Soleh darat diparil. Tapi yo Tuhan ya semuanya Tuhan Allah Ta'ala. Mandi orang ini pangeran ngijabah orang ini. Tapi coro pangeran ngersake supaya ben ora terjadi coro ngersake. Apa sak njalukmu turuti bihaqi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam mesti dadine. Itu menunjukkan kebesaran Nabi Muhammad khuluqin azim. Jenawai dewi kadang menilai terlalu sederhana ya saking kurang ngerti nawai dewi. Bodohnya kita tidak tahu. Sampai besok apa ketika di akhirat apakah cara ini surat Qaf. Semuanya yang akan nampak semua kebaikan sejatinya kebaikan seperti apa, wah luar biasa nanti akhirat baru kita tahu derajat Nabi ternyata. Makanya salah satu di antara ada tempat yang paling tinggi besok di akhirat yang hanya dimiliki oleh satu orang. Itu Nabi dawuh, aku berharap yang punya aku, yang menempati saya. Maka kita diperintahkan untuk disunahkan, dianjurkan untuk dungowi ati sayyidana Muhammadanil wasilata wal fadilah. Al wasilah itu apa isinya? Kita memohonkan pada Nabi, kita memohonkan pada Allah untuk Nabi diberikan wasilah. Wasilah itu tempat tertinggi besok di surga. Nah, dia kon njalukke. Enak kon njalukke gelem njalukke sok ben dibales dintuk paringi syafaat karo Kanjeng Nabi. Ana adzan dijawab. Kuwi njalukke tempat tertinggi di mata Allah Ta'ala untuk Nabi Muhammad. Kita akan dibalas besok dengan syafaat Nabi. Jangan sampai hatinya awake dhewe iki nek krungu azan terus tidak ada dorongan untuk membaca nirokke azan utawa jawab azane. Itu upayakan. Ojo ngasih mati sama sekali pikir hati kita. Kok sampai cara ibaratnya kok padha karo ngrungokke swara biasa jangan. Minimal itu umpama saking-sakingnya kita itu ngomong pas waya azan ngomong atau pas waya rampung azan ngomong, itu ada rasa berat untuk meninggal. Ojo ngasih menyepelekan, menirukan azan atau menjawab azan. Ojo sampai itu disepelekan. Pentingnya masalahnya. Bukan orang-orang ahli tauhid, masya Allah, tidak berani. Kita harus hati-hati. Kira dan ucapake kharaja metu sapa Abdullah ibnu Ja'far. Abdullah ibnu Ja'far. Abdullah ibnu Ja'far kang dadi putrane Pak Ja'far. Ja'far
Bermunsharif radhiyallahu anhuma ila dhai'atin maring pekarangan kebon lahu kedue Abdullah. Panazala mongko leren sapa Abdullah ala nakhili qaumin ing atase kebon kurmane kaum salah satu orang kata wa fihilan iku ing dalem nakhil ghulamun tawi punokawan budak istilah untuk budak muda canom budak tapi anak muda aswadu kang ireng seorang budak masih muda kulitnya hitam ya malu kang kerjo amal sapa hulam fihi dalam nakhil kaumin kerjo ning kebun kurmane seseorang id utia mau nuli dan tekani sapa al hulam budak tadi ditekani bikutihi kelawan panganan pikuatane tokut makanane hulam rangsumane ya makanan roti. Pada kala mongko mlebu al-haita ing kebon. Apa kalbun asu. Wadana lan nyepak apa kalbun minal gulami saking gulam. Gulame badi wae juragane roti. Ada anjing masuk ke kebun tadi. Faroma mongko balangake sapa balang ilahi maring kalbun sapa al-ghulamu gulam ate nguncalake bikursin kelawan potongan roti kursin aiket atun minal khubzi potongan roti fa akala mongko mangan ing apa khinzir apa kalbun ing kursin mangan apa roti apa asu ing potongan roti. Sumaroma mongko limbalangake meneh sapa gulam ilahi maring kalbin. Asaniya ing dalam ambalan kaping pindho wasalisan ambalan ping 3 dilempari makanan roti 3 kali. Fa akalaha mongko mangan apa kalbun ing kono roti. Wa Abdullah khalil Abdullah bin Ja'far iku yang duru ningali ilaihi maring gulam. Faqala maka dawuh sapa Abdullah ya gulamu he gulam kam kutuka kulayomin kam iku pira kutuka utai makanan sira panganan sira kulayomin jatahmu panganan iki pira dina iki. Kala ngucap sapa gulam ma ra'aita mayu iku perkara utawa panganan ra'aita kang ningali sira iki mok delok mau wis ku jatahku dina. Kala dawuh sapa Abdullah bin Ja'far falima asarta bihadzal kalba falima mengko krana apa asarta lima mane dibuang alipe karena dijirkan wahdif alifuha membuang alifnya mana kan dawa alif palima tapi ketika dijirkan dibuang alif palima karena apa asar tamilih hake siro mengutamakan bihi kelawan mengkono kut untuk kelawan mengkono panganan hadal kalba ing iki asu kok mau kayak asu lah kowe mangane apa kok ngalah kowe ngalah mau kayak nasu. Kala ngucap sapa si gulam mahia bi ardikila mahia ora ana uta iki bumi uta iki kebon iki tanah iku bi ardikila bin tanah iki lap tanah itu kebon tanah lem tanah pira-pira asuhannya bukan tempat anjing-anjing berkeliaran di sini ndak. Innahu sak temene kalbun iku jaa teko kalbun mim masafatin saking pelakon perjalanan baidatin kang adoh jaian hale ngeleh. Dia itu anjing itu bukan anjing daerah sini. Dan ini bukan tempat main anjing.
Fakarih tu mongko sengit ingsun aku ndak suka an asba'a ing yen warak ingsun wa huwa halitai asu iku jaiun ngelih. Masuk aku warak maksudnya iki ngelih. Saya ndak tega. Qala dahu sabatullah. Fama anta soni'un yauma. Fama mongko ing utai apa suwi-wiji iku antau te sira iku soniun wong kang agawi al yauma ing dalem iki dina. Terus apa yang akan kamu perbuat kalau kamu sudah tidak makan, tidak punya makanan? Qala ucap sapa gulam atwi yaumi hadza. Atwi lapar atau ngeleh ingsun yaumi dalam dina iki dalam dina ingsun hadza rupane iki dina. Ya hari ini saya lapar, kelaparan, karena tidak punya apa-apa. Waqala muqaddahu sapa Abdullah ibnu Ja'far, Abdullah bin Ja'far. Ulamu ala sahab. Ulamu den wodo ingsun, saka lama. Yalumu wodo den lode diwodo den celo dicela sapa ingsun alas sahoi krana kelumanan. Artinya saya terpukul atas sahoknya seorang budak tadi. Wa inna hadzal hulami lan sak temen iki gulam iki budak enom iku la ashayati luweh lomo. Iku la ashayati luweh lomo sapa hadzal hulam minitin bang ingsun. Kalah cara ngakoni kalah karo seorang budak. Fastaro mongko nuku membeli sapa Abdullah al-haita ing kebon, maka dia rak seronto kebone dituku. Wal hulam lan hulam termasuk budake tadi itu. Budak kan bisa dibeli. Jadi budak dari pemilik kebun itu wis kebunmu sak budake tak tukune. Wa malan perkara barang-barang fihi kan dalam haid. Mai sini minal alati pira-pira alat termasuk alat-alat cara budake gaweane maco wis paculisan dituku kabeh. Kebun dituku, budake dituku, alat-alat dituku. Fa'ataqo barwi fa'ataqo mau merdekake sapa Abdullah merdekake al-ghulama ing gulam. Budak tadi kemudian dimerdekakan. Kalau gulam itu kan budak itu dia kan kerjanya dia kalau orang budak itu kalau kerja dia tidak dapat upah. Jadi dia tadi di roti itu jatah makan harian biasa, bukan jatah kerjanya. Bahkan kalau dia kerja di luar pun kerja hasilnya juga diberikan pada sayyidnya, pada bendorone. Itu orang merdeka punya hak, kalau budak tidak punya hak kepemilikannya tidak punya. Maka fa'ata kaum merdeka sapa Abdullah al-Ghulam wa wahabahu lan nguwai sapa Abdullah ing gulam minhu saking haid. Dimerdekake terus kebone diwehno. Wis bagian karo minhu bahasane. Diwehno kebone wis kowe merdeka, kita kae kebon wis garapen dhewe kanggo kepentinganmu dhewe. Saking pengine kalah rumoso kalah lumone Abdullah bin Ja'far. Makalan dari Umar sahabat Umar radhiyallahu anhu uhdiya den hadiyai so iliradin hadiyahake lirajulin salah satu contoh kedermawanan. Uhdiya den hadiyahake lirajulin kedhe wong lanang siji min ashabi Rasulillah saking pira-pira sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa sing den hadiyahake ra'su syatin ndas wedhus. Pernah di antara para nabi ada seseorang diberi hadiah kepala kambing, sorobal besar, ndas seduse kayak nawang. Faqala mengko
ngucap sapa si rajul orang yang diberi kepala kambing tadi. Ngucapake in akhi kana akhwaja minni. In akhi sakne sedulur ingsun iku kana ana sapa akhi ana iku akhwaja dulur-dulur tunggal agama. Akhwaja iku luwih butuh sapa akhi minni timbang ingsun. Luwih butuh ilaihi maring rasulsatin. Bapak asa mengko ngirimake sapa rajul. Bapak asa mengko ngirimake sapa rajul bihi lawan rasulsatin kepala kambing tadi dikirimake ilaihi maring akhi. Ngomongin karo keluargane. Jadi dia diberi kepala kambing, kemudian dia ngomong karo cara bojone kok keluargane. Tanggane dhewe kaya ketok luwih butuh dibanding awake dhewe. Kayak kono sih sampeyan ngesuk paling entuk meneh. Nakno. Kirimke. Ya sudah berikan tetangganya. Falam yazal mungko ora leren-leren sapa kulo wahid saben wahidin. Saben-saben wong suci iku yab'atsu. Falam yazal mungko ora leren-leren sapa kulo wahidin saben-saben wong suci iku yab'atsu ngirimake sapa kulo wahid. Ngirimake bihi kelawan ra'su syatin ila akhara maring wong liya. Kemudian yang tadi akhir itu diberi begitu sama. Wah, kita udah pedus ki. Tapi tanggane dhewe anake kok nangis kan mbok menawa ora ana lawuhe kayak kono sik wae. Kayak kono. Terus kono meneh ana kayak tanggane dhewe kok ora putus serake kono wae kayak kono. Ila akhir maring terus berputar. hatta tudawilahu hingga gonta-ganti ing ra'su syatin hatta tudawilahu hingga gonta-ganti ing ra'su syatin sapa apa sab'atu abyatin pitu pira rumah sampai berputar ke 7 rumah tunjal kirono bukan karena sudah suka tapi karena mengutamakan orang lain. Wa raja'alan bali para susatin ilal awali maring rajul kang kawitan balik meneh. Ora ngerti apa sing dhewe dikai pertama kali. Balik itu tekan kene meneh. Ya wis bakar wae. Merata kene lara sahabat ra ono. Wong iso ngono. Wa qala Khuzaifah al-Adawi intolaktu budalan sapa isun yaumal yarmuki ing dalam dinane perang Yarmuk. Intolaktu budalan ingsun yaumal yarmuki ing dalam dinane perang Yarmuk min ayami futuhis syami saking pira-pira dina futuhis syam dina kemenangan Syam artinya terbukanya tanah Syam dikuasainya tanah Syam. Atlubu haling golek ingsun ibnu amin ing ponakan anake paman li kedue ingsun wa ma'i sartan iku sartan ingsun seun wis wiji-wiji mimain saking banyu aku mencari setelah perang itu mencari keponakan saya membawa air wa ana halit ingsun aku ngucap ingsun ngucap air fi nafsi. Aku lu ngucap ingsun fi nafsi dalam hatiku. Aku ngomong. Ingka nabi romakun saqaituhu. Ingka lamun ana iku bi tetemu kan Ibnu Amin apa romakun kekerene roh. Sisa-sisa nyawa cara istilah. Nek dhek sik urung mati cara romakun sisa-sisa roh. Nek dhek urung mati, saqaituhu mongko ngombeni ingsun ing Ibnu Amin. Ponak aku tak delok sik urung. Karena semua sudah orang do gembletak kabeh. Nek isih urip tak ombeni. Wa masahtu lan ngusap ingsun bihi lan mak lan banyu wajahu ing wajahe Ibnu Amin. Dalam hatinya dia bilang begitu. Fa idzan mungko nalikane aku ternyata dicari ana bihi ana uta ingsun iku bihi tetemu Ibnu Amin. Fakultu mongko ngucap ingsun uskika
bakal ngombeni ingsun ing sira. Kowe tak ombeni ya. Fa asyara mongko awe isyarah sapa Ibnu Amin ilayya maring ingsun an na'am. Ane bentuk apa cara dimaknani apik sing apik dadi hikayat tafsiriyah. An tegese isyarah. Fa asyara ilaihi an tegese na'am yo. Bahasane fa asyara ilayya an na'am. Yo. Fa idzan mongko nalikane asyara dia ketika menjawab na'am. Rajulun ta wong lanang siji ku yaqulu ngucap sapa rajul ada seorang laki-laki mengatakan aduh. Ora kae jejere kok ana wong sing sambat. Fa asyara mongko awe isyarah sapa Ibnu Ammi anake paman ingsun teponakan tadi itu isyarah ila anin tolik ila an tegese intolik budalo sira an ila an tegese intolik budalo sira bihi kelawan banyu amak kelawan gomak ilahi maring rajul. Jadi ketika anak pamannya ponaknya tadi mau diminumi, dia mendengar ada suara keluhan temannya yang di dekatnya. Dumeke kono sik wae. Dia nerima ora diminumi. Dia menerima untuk dikalahkan. Sudah diberikan dia dulu. Qala ngucap sapa si Hudzaifah. Fajituhu mongko teko ingsun ing rajul. Aku datangi si laki-laki tadi. Faidan mongko nalikan di situ ketika aku datangi huwa utai rajul ternyata dia adalah Hisham bin As. Hisham bin As. Oh ternyata Hisham bin As. Fakultu mongko ngucap ingsun uskika bakal ngombeni ingsun ing sira. Kita ombeni kene. Fasami mongko krungu bihi kelawan ucapan. Bihi kelawan ucapan sapa akharu wong kang liya. Mongko mendengar Pasti ama mengkerungu sapa Hisam. Pasami mongko krungu ya bi. Pasami mongko bi kan ucapan sapa akharu wong liya. Faqala mongko ngucap sapa akhar orang lain lagi selain Hisam yang orang luka-luka lagi. Faqala mongko ngucap sapa akhar aduh. Fa asyara mongko isyarah sapa Hisham awisyara an tegese intolik budala sira bihi kawan nggawa banyu bi kan ma ilaihi maring akhir wis kek kan sik kae aku rasa dombene sik cara gampang ya ngoten bagi tuh mongko teko ingsun ing akhir aku datangi lagi ya orang yang ketiga yang luka tadi fa idzan mongko nangkane situ huwa utawi akhir iku kot mata temen wis mati. Ternyata ketika aku datangi dari suara yang ada suara keluhan tadi dia sudah meninggal. Para jatuh mau balik ingsun balik ila Hisamin mari Hisam. Balik karena Hisam sebelumnya. Fa idzan mongko nalikane rojatu ternyata huwa Hisam iku kot mata. Balik ini mana Hisam ternyata sudah meninggal. Para jatuh mau balik ingsun ila ibni Ummi ilabni ammi maring ponaan anake paman ingsun fa idzan nalikane rojatu wa ta ibnu ammi ikut mata temenus mati. Jadi segerek do matine sik lilo jatah banyune dikene wong liya. Luar biasa nih. Jadi rasa isarnya sampai tingkat semacam ini. Ngono termasuk ora bunuh diri ya. Ya ora. Ndak. Qad mata wa rahmatullahi wa rahmatullah iku alaihim muga tetep ing atase para sahabat asma'inas kabehane bayanu hadis saqa wallahu a'lam.